Saiki tekan ngendi, Mir? Mau kiri. Tak dhewe meh ngopo? Embo. Iki gek nunggu apa jenenge? Tuku bensin cah-cah. Tuku solar. Yes. Berapa harga outfit lo? Ambos. Jaket berapa jaket? Oh. Ini tas. Coba orang ngono kuwi. Ben. Celana, Cantik aku. motor. Ono mobil malih kalau Wis tekan pantai iki yo blereng banget, panas banget jam 12 kawan. Hawane bul. Sekarang kita di pantai mana ini Mas Kodok? Irungu Furepa. Apa ya? Kita di pantai Krakal kayaknya. Enggak salah lu tapi. Krakali pantai ngendi Bu? Gunung Kidul. Gunung Kidul iki ngendi kuwi? Kuwi DIY tapi sise kidul ning rodok njorong ning arah kita. Oh, tenan. Nah, begitu letak pantai Krakal. Insya Allah ini pantai Krakal ya. Kalau nggak salah. Ya nggak komen dulu videoku bareng gitu. Pekok dhewe ning pantai nggo sepatu iki lho. Dulur, panas kok ngene ya. Ya Allah ya Allah. Ini ki jan panas tapi silir. Silir piye maksudnya? Awane iso sembrap. Duk. Dimohon aku subscribe.
ngerti. Ya, aku TW ke sana, Bos. Oh, nah ora ana ta omahmu kok ngene to? Ya ora ono, karang ono ning pantai, nek omahmu pantai ono. Ono. Iya. Tak skip. Yo di video. Tolong Hud. Ah. Ini jangan dimakan langsung tapi satu. Nah, Bajila. bisa enak guys. Ya. Nak piro teh? Kocek ya. Nah, Saya menemukan videonya. Apa namanya? Apa namanya? ya apa Dek? Oh. Ya Allah, ya Allah. Pameh Bali neng Sleman. Kurang murah yo. Yo beli.